Assalamualaikum warahmatullahi. Oke, bertemu lagi di channel Jimas Channel, bro. Labiku tiga, bro. Bertemu lagi di channel Jimas Channel, channel Jawa sing. Jawa nih. Oke, bro. Kita tambah personil lagi di sore ini. Setelah main golf, kita tajam main golf. Ya, dia main dewe bakalan terus di kiri, cuy. Ayo, dia bakalan apa? Nyolong tebu, bro. Nyolong tebu di konten lagi. Lagi iki. Bu Parmi sedari. Bu Parmi bro guruku SD. Oh, saya sehat. Iki lho saya sehat. Dan kok? Saya sehat. Ya alhamdulillah saya sehat, bro. Gurune awake dhewe. Iki mulai kok gurune mulai kok Pak E, Mas E, kowe cek. Aku bel. Oh. Iya, iya, no. Kayak ada anak Aci, bro. Aci pas mulai sih, ya. Lagi mulai bro, langsung culik ae suwen. Sale sopo nyai iki. Oke. Ala bodo. Kok masuk kok telap-telap, C. Gitu ubi ora? Enggak. Usah. Wes. Tapi makan tebu di ubi. Ya menawa pengen ngombe, iku tuh bungkure kene mak e. Beringat atuh mak oleh orang. Wes iki kita perjalanan dulu, bro. Nanti kita bakalan nolong tebu. Nyolong tebu kok bangga. Lah nyolong apa? Nyolong-nyolong bang ngomong. Oh, nyolong bang. Oke, nyolong bang. Wes, kita sampai ke tempat kemarin lagi, bro. Kowe aja gawe ulah, Dor. Ulah nek, Mas. Ya ndak bakal apa. Jare dendane sapu. Kowe digubuki Mas Eko. Iki piye to, Dor? Kok malah nyampe nyampe mobil kok ben kuat mobil wes. Oh, wes. Yo. Jalan DI kalau bro, oke, pacar pedesaan lah. Pedesaan dulu, sini lagi kita. Ini dari mana bagi-bagi? Kira-kira cakap apa? Sapu. Sapu. Sapu cakap. Berarti sapu cakap dengan orang gini gue. Yo lah. Wah tana. Eh. Ii. Itu calayangan jadi. Yo, ini personal ini. Oke. Sabu gratis. Baik kalau sampai pengen. Kenapa? Video. Bang. Eh. Kalian bisa ke Madori. Lah grek. Yo. Bro, we. Pedol neh, bro. Ya, 400 bro. Ya, Ci. Eneng ya, Wesan ya.
enteng rasane penak tumpane, Bro. Apa meneh ana bit aku. Hei, Tan. Tangria, Bro. Chandra, Bro. Chandra, Chandra. Wes, yo. Oke, luwes saka. Oke, sudah, Bro. Wei, terus kae. Penyelamatku. Wei, gas. Wei, biar kabring, Bro. Ayo dor. Iki gak garuk perarune. Ayo dimotong. Wah, ya. Sepenting basurine sampe tok. Ale wae sawah-sawah, Bro. Nah, lewat sawah. Ini baterai gagal. Ayo. Baterai wae cekel iku. Sawah, Bro. Bapak-bapak ya mesti bingung, Bro, ya. Oke, seru deh. Seru jambi. Nek tigo sore etane asri. Asri, asri welas. Iki tebu pegajan, Don. Pegajan. Masuk tebu. Kene ae pokono. Kene pokono. Kene yo. Sing di. Kene lho kok golek pokono lho. Pemandangane sing kono. Wes. Bro, tebu, Bro. Oke. Aman. Lu dijungkel nang di bawah penan. Lumi. Oh, kalau tebune, Bro. Aman. Lu karo nyuri ngono, Bro. Wis ndang lho. Dalane mencong-mencong. Lumi, ngerti iki? Wes. Kono, parkir sing penak kulo lur kene. Basuri. Basuriku piye? Aman basurine. Aman. Kan basuri di atas pipa. Yo. Kayak ngono dhewe. Rene lho. Praga ku dalan. Wong sing karo sira yo ambulan. Dan iki lho, iki piye? Kono iki lho, kono iki lho piye? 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 Coba rono sebelah. Iki lho, Bro, iki anak nakal. Ora iki lho. Menteri malu. Oke. Lho, aku napik sih. Kira-kira ini apik. Ini. Jos lebur panggone, Bro. Apa? Mek tebu. Pas opo? Enggak sak truk seneni. Ngono iki wes aja. Lho, mek siji loro ora apa-apa. Ora apa-apa, kok iso. Siji loro iki gak apa-apa. Saraban opo ngono kok. Oh, ya. Tok. Dijak maling kok malah iso ora kabeh. Lho, kok iki padha jupuk wong, Bro. Oh, iya jupuk. Enak sithik kemah-kemah yo, Nan. Wis. Enak Dor. Sayo. Kita coba tunjukno, Ci. Sempak terus. Lempon. Eh. Ya tebu. Walah kok tebu kok sing gedhi. Heh, kelem Dor. Jaman biyen enak tebu ning merah iki ning guru omahku tok, Bro. Ya Dor. Cilakane Lina ora enak, Bro. Ya biyen. Sing ku ya, apa jenenge? Srikaya kuwi lho. Iya, tebu. Celebu ndor. Lah iki kok iki. Rong sare ndor. Poklek lo kena. Lah. Kena yo dicabut. Terus terus sampe tebuk kes tau yo. Lah iki ndor anu aku ndor. Lah dhewe kan moklek yo. Yo moklek iki kena aku. Mu jarang sing enak ngono. Lah iki lho. Yo mireh. Yo kena. Jarak ngene iki. Panen kabeh. Loro erong lonjot. Ya. Ya. Ya lho. Kayak sik thumbnail. Thumbnail. Ya iki kira aku lho. Kita rono rene. Lah ngono wis. Ketengah sik gaya sik. Ciro. Wes. Tolong tebu ya, gaya. Iki tebu akeh rene, Bro. Iki kene tebu, ya toh. Iki ana ya tebu. Kowe nganu, Dor. Kowe buka es tebu. Jumpa tebune lagi kene. Ora apa? Kamu modal. Bati pasti. Ora. Ora.
Yo ora? Lah yo. Aku jupuk ning tengahane ora roh wong iki. Iso. Anggere sore go 5. Pangan ndi? Ora, go 5. Nek iki golek pangan sepenak yo. Nek iki? Sedang. Sedang kuwi. Kalau kono pokok kono, pas sedang kono. Karek. Kuwi jek pamandangane, Bro. Segera ya. Ayo. Ayo, ayo. Nek kira ndur? Sedang. Kan konten ini kan lo, besoknya konten ini. Kok kremas kemus dia bos? Penak no kremas kemus ya. Ya. Ker. Bisa ini gimana lo? Lo balik. Nek makan ingin ya? Nek makan. Nek aku kan nek alatnya. Untung bisa kuat pernah nyokot atas-atas sih. Ya Allah. Umur sak 6 kurang kuat. Gua kan. Ini lewat kelewatan jalan bro, tapi jalannya yo orang rame banget kayak ratan no kae. Tahu? Ya wes, cepat lah, sesepi. Aduh, untuk kula. Tapi mari-mari bi, keruk amari. Kok kuat mas untukku dengan kenaanku. Ya. Lu, anu. Atau sih tapi ini ki lampu yo sego ker lagi ya dia aku lampu pena jar oh iya eh kau nol yo lampu pena aman ya kau yo nyoteng ya kau harus sih ada harus sih tidak mandor sih tidak mandor nes kau nol bis belakang nol lu berpena nyoteng tidak nol tidak sih banyu nih dulu, nanti rasakan dong, rasakan. Kita rasakan apa? Iler top, jibri wok. Ya, saya nyolok tepi. Iki gini kan, bro. Mesti jerimu ya pernah, ya pernah. Ini adalah masa-masa kecil. Oh ya, masa kecil. Terus nong ngecepi aku radar di KI. Aku lho. Iya, Haji. Bunga ripon gak akan lambe kok. Mau ke aku kongkong nyecepi. Wis cecepi angel-angel. Aku ora dikepekno. Apa yo iso nyecep karo nyisiki? Ya, ya iso lah. Iso. Oh iya. Monggo. Aku bacok-cocok tuh kok wis. Bro, cek kuat, Bro. Coba lagi paling gue, ini soalnya dulu. Iya, coba lagi sungguh. Aro apa yang dulu? Dia beli tatu-tatu mana ya? Ini apa peso? Ah, orang gue peso kok koti me? Me? Ker. Kalau gue, iya. Ayo dong. Gue, naik ngocai, buat ngocai sih. Gue lagi buat ketok. Ketok sak. Angel. Kadung ini sih. Aku udah tuku es tebu 5.000 orang sana sebesar bro. Tapi tak tuku ada gilingan ya. Lah aku lah mending. Eh? Iya. Biasanya naik. Aku kan di selepan ya. Iya. Aku tak mau dipe giling. Loh. Pasnya kayak tuh sing persetok iki yo. Iya. Deseling gue kuwi yo. Deseling gue wek. Kowe alah, kowe mok iki lho modal iki tok. Ya sama modal apa ngene karek manen. Lah iya, kowe kan sing juko, jelas e kowe le. Lah sing kudu nang iki. Sing apa? Sing edol. Sing edol Haji apa Lina ora iso bar mulai sekolah Lina. Panas-panas yo. Gak modal bro, kira bro. Gue komenane. Lina diajari nyolong. Ndak ngono. Kita nono. Ang desa biasa iki. Biasa bro ning kene gak ngono. Kene biasa. Penontonem iki lho luar biasa. Nah ning kene gak tidak merasakan. Ning kene gak koyo ning kutho, bro. Apa-apa ning kutho kan tuku ya ora. Kene mek. Mek siji loro ning wis. Bener ra didol. Gak bener omongan Aji mau lho. Ya bener rasa truk kan gak apa-apa. Lah, sak truk mek senen wong. Loro telu. Alah kok jupuk sak bongkoe oleh. Kok niki kayak PT kok.
Ayo mari kita jemput sak bongkok ki oleh. Ning tekno ning nggon. Apa? Jenenge? Untul ora. Apa? Sing iki lho, Dok. Basuri. Ora. Sing manuk Sribombok ora. Sing anu ki lho, sing abang lho, Pon. Manuk Sribombok iki. Wis wis serasi-serasi yo. Ora enak ile. Sribombok. Sribombok ki ora iso muiber. Jere sapa gudak kon oleh kok lambene mok enteng. Mbok kira ki stroke apa piye yo, Dong, yo. Eh, Sribombok ki rasane miber yo. Jere sapa? Mrene kok ngeyel lah. Lah nek nek mbatine pas ngopi esuk-esuk nek Sribombok ki apa ngojek numpak Grab no. Aku terus mbatine ora enak. Ayam malas miber kok yo. Ayam malas? Miber. Mosok? Ayam malas ora miber yo. Mlayune banter. Turung roh lho. Gung roh nih. Heeh. Dak roh. Nduk. Mutusi. Nek kalkun iki gak iso miber. Eh, burung unta pri langsung miber. Roh iki tak burung unta. Nek burung unta ku nyepak malah, sepak cangkem kok iso. Heh, Rina kaya yo, kowe nyoce. Hmm? Mepra. Sik lu sabar lu. Sik lu tak nang ngono sabar. Lah aku sabar dora. Lah aku kok cek sitok tak bejablok diri. Iya, Pak, kan di pangan dhewe. Yo lah. Yo. Iki aku mangan dora. Yo kon ngocekno. Yo yo sidake iki nek eh kancan dhewe mangan iki kancane mangan. Iki laji wis. Dora. Oh yo ditambahno kancane. Eh aku njaluk mangan iki. Dor, bojoku ora masak iki. Yo kan laji ngono ya. Wis ngono. Tak tek dikongkon ngono. Nah. Pecut lagi. Hmm? Ini pecut toh. Hmm. Biasanya sing ilat besar ngasih ilat lagi. Anu nih, apa jenisnya? Bonggolane. Iya, bonggolane. Mm-hmm. Lagi ini apa nih, Dor? Lagi ini apa? Bimbe. Lemah sak pacul nih. Kemah-kemah lagi lah. Kemas sampai kue, Ji? Iya. Kalian sampai lemah sak pacul, jadi kemah. Loh, apa sih kok apa? Sing mari sedep iki. Sing mari sedep iki. Kalek dangklengane Gunung Kidul Binto kae. Apa Suryo. Apa kok sedep? Kalau masak gagange. Lah iki rasane tak seger iki. Iya, oke. Memek sing ireng. Pecukane iki. Iki mau jane karo gendong es batu. Nggo. Iki mau sesap es batu lebokno. Iya. Aku wis mung plewok. Wis tak jarak iki 100 saiki 50 nah, Bro. Saya rasa sanggup nak lewat ini, kan? Jagani bro, soalnya betar gue kan suaranya gue loh ya. Cakem kok enteng ya, so gratis gitu ya. Ya alhamdulillah paling lancar. Enak duit daman-daman lu gue. Hah? Aduh. Dahlah, ini bonggolan. Bonggolan sih. Aduh kiwi, warnanya coklat. Ya ki rambut. Ini balung. Hotel aja. Ini jadi hotel. Balung ini nantang. Apa? Ini balung. Lah bener mas, ngancam. Ngancam nih bro, malah bro. Halo bro. Kalau coklat bener lagi. Hah? Kalau coklat bener lagi. Tapi coklat tos. Lagi coklat ya sih? Loh, jual dar. Ini coklat, bah coklat temen lo. Tapi sing nang omah iki iso lagi yo ngene iki yo. Heeh. Ndak diobati yo wonge yo. Nang iki. Hah? Iki nyemprot dering. Hah? Mosok nyemprot dering. Nang lampu tak ya tebu sak mbah. Ter karet. Karet akeh, tebu akeh niki melo PT. Penduduk kono yo paling-paling mau nyemprot jagut singkong. Nah, kene pamane kehidupane kono kuwi. Jelas ngono kuwi. Karet gitu. Nah, kau bangun jebetan. Karet. Karet. Kau bangun jebetan. Orang aku lomba yang ngok karet yo. Buat karet wi apa? Suka cak dengkol. Dure gila kena ulah porai. Tarang yo. Mana ni umani wong? Lah cerita umani no kau. Lah aku bujuk lah aku yo. Kau metal mungkin yo di teras. Yo di teras lah aku enak ada. Lah aku pas rono dumu ulah. Cepatok yo. Dumu ulah. Orang sederes malah tom-tomen tok. Tapi nek wis kapung butuh wani ora bingung to. Ora bingung lah. Nek kula yo pereh. Padha bareng ora mangan. Lho ya. Daripada kemangan aku ditotol lho. Ora biasa, kalah karo biasa. Heeh. Kalah sing sate. Iya, set.
angkat lho. Aku roh matahari yo ngene tok. Karo ning Kediri. Maksud e? Roh matahari. Iya, yeah, Mas. Ning Jakarta kae turu ning kono, kerja ning kono. Tangi melek jam 8. Yeah. Ado jam 9 mulai kerja. Wis gak roh. Ora roh. Karo mono matahari terbit karo mendelep ki aku gak roh. Ning jero ae yo. Iya. Makane kowe mleh loro yo. Sopo mleh loro? Iku. Iso kae pekang, apa kena kanker gitu bro, kanker lambin bahasa kantong kering kanker apa? Kantong kering ya perangkat lah mergawe lah, baru ke Jakarta aku kayak ke Jakarta gak mergawe lah ya lah kanker kantong kering, ya bro dokternya bener ya berarti nah ya apa nih gue lo? Penak di, mergawe Jakarta kayak apa nih Kediri apa nih gini? Nih gini ki? Penak gini ki, nih Kediri apa nih Jakarta? Nek penak iya, penak Jakarta karena mandor. Oh, nunjuk dadi mandor. Mandor. Heeh. Nek rekoso. Rekoso Kediri ya, Jo. Kediri, dadi kanca-kanca Kediri wis gak sajak neh, nenek ya. Iki penak nih kene soalnya. Nek penak, penak, nek penak. Eh? Poe nu nyuaman ning ndi? Ya penak ning omah, Jo. Cedak bojo. Oh, nganu ning ning Loman, penak. Iya, iya lah. Ning Loman, Bro. Eh, pahan. Pahan api, Bro. Mandor pernah dadi anu nih. Apa jenenge iki? Karyawan. Karyawane Pak Hanapi ning Loman kono, Bro. Angger anu iki, angger sore iki lho, Bro. Ngeduyuk ning ngarepan ini iki. Ya angger mulai mergawe ning ngarepan biasane. Lah, iya. Rokokan ndok ngono iki. Rokokan tak kandha tak belajar sampe entek lho. Astagfirullah. Astagfirullah. Lah iya saiki kok ngene ae. Alhamdulillah, Bro. Berkat dirimu anu ya. Ya Praji. Apa? Eh, aja tukoni, aku. Iya. Ngantar nanya rok. Tuku, mek dhewe wae, mek, mek, mek. Tuku, tuku. Wes ya. Wes kene pinggiran. Sana menda. Tanem. Eh, Ci, langsung kayak anu sik. Kayak Mas. Mayam. Yo, tapi kok dhuwit nang kono ya? Iya. Dhuwite ning ndi? Ndor. Pasar. Pasar, yo sono. Mayam. Enak rekening pernah transfer. Enak iki, enak. Kulo ning gerobak nek kiuri sik. Ya. Bu, karek mangan. Wes, kene dinikmati ke urip. Ya rene sik, mari sik, rene sik. Rene sik lho, aja bingung pentole ya, Pra. Menikmati kehidupan sik. Aku roh ki wayam ning pasar merah. Iya. Wis penak ki mangewu, mangewu, mangewu 20.000 karo mangan tebu. Glumeng ora kuwi? Ben, urusane kono. Ya, ora usah mikir. Eh, rene sik. Sedhe pitik. Wis apa, Mang? Hah? Sedhe pitik. Kae duwe. Duwe nama apa? Kucing ya bener kucing kem sing kok kayak makan apa ora pokoke mangan usus semekat piye pakanane rendang ut dino iya kan lesri kan lesri ning lemah padang anu ketoke kobatan wong lho iya berarti kok bisa nek ora bali angger kucing gak bali wis ngalamat meninggal ora cedas sama tebu atas ya ngono ki pakane. Lah kuwi untu asli apa palsu? Sopaan ya. Sopaan ya. Lah ora tentu. Oh, bener dia dodolan pentol. Empuk yo. Empuk. Kayak mangunan papat, Mas. Apa ya, bel kacang kuah? Aku bel kacang. Duh, aku sak kuah aku. Kacang kacang kabeh. Iya. Oke. Kabeh yo ora iki, aku kacang. Oke, Bos, kacang. Wis. Lah omah gak ndek manuk apa-apa no? Ulah. Manuk emprit. Eh. Kater nek iki. Kendhat kowe. Duwe. Kandi. Golek susah. Golek. Di apan? Wes kowe tulah tuku tangki kaya apa? Garam bedal. Ora siji tok kok. Anak-anak tok kabeh. Kita anaknya terlalu kok untuk diri yo gantian nih wah masuk utama bro eh dari anak balungannya berapa mas? Balungan balungan anak balungan pite balungan pite ini kak anu daging kak anak daging kak anak gajah terus anak gue sana anak gajah lho bro terus gajah jadi wih gajah pra dor gajah pra gajah apa ya? Gajah banteng gajah gajah apa lu cek iki rumah gue kalau bro. Surwet ah. Oke, oh dodol iki bereng. Iya. Iki dodol nih, Mas.
Gak, jangan. Aku dulu merek-merek tak terlalu adol lah. Ut, gak aku ditet. Apa? Nomornya. Malah. Apa bandar? Eh? Apa bandar? Titip kuning gini. Dia ini setara. Oh, nanti kena siapa? Iki lah. Kena gila punya. Kemarin tuh malu. Oh, cok. Kamu tahu, Mas? Nah, gak sanggup tahu. Sanggup tahu. Gue pendal pernah? Iya. Gak kuat, tok. Kuat, tok. Es, oke nih es. Bro, es anu lilin, bro. Ici enes, di. Kebang dewe, bro. Kebang dewe. Ini, es lilin lain jupuk gini wong. Bangetan, dor. Rasa bakulan. Ini piro? Hah? Ini piro? Seunan. Seunan, oke. Rasa apa? Rasa bayar. Oh, rasa apa? Ini rasa taro. Buah-buahan. Rasanya. Kayak gue buat aku, iyo. Taro. Oh, adik yang taro. Taro. Adik yang taro. Kira taro kok. Kira atau bening? Apa ya? Taro. Jadi, Duran Dewi. Nek iki arep dibuka. Oh, ngono ya. Kira sapa, Ut? Iku rasa banana. Banana kuwi pisang. Iya. Yes. Woi. Ini mbok pemarah iki. Oh, iya. Mas. Lah pisang warnane opo? Akoke. Kuning ora begitu ya. Iki teko iki pisang rojo apa sembrek lho. Iya, rojo apa sembrek? Kada rojo nek kuning. Ah, putih yo, sembrek. Sembrek mau putih-putih. Ya keras. Rowat e bakule. Ya ora ana petok bro. Lho gambare. Pentol kuah merah. Iki aturan. Dodolan nemi dikonsistenno karo iki dikondisikan karo tulisan. Konsisten. Ya. Iki pentol merah-merah lho ya. Ya. Sembrono iki. Sembrono. Iki warna-warni ya pentolem iki. Enak warnane tak awas kang ijo ning. Wis. Wis iki milih dhewe prasmanan. Wis, engko bayar ya. Eh, 10.000 kanggo tuku banyu ya. Kuwi enak 20. Kuwi enak 20. Ya wis, saiki sing sik. Bakul lek ngalor kidul ngalor kidul diutang. Tahu. Gak. 10.000. Ora tahu. Engko 20.000. Iya. Lha iki pira? 20. 20 bener Mas ya. Ya kilo nek kilo 5.000 lho. Wis, iki amit Mas Angliwo ya. Ya susah lah. Oke. Okay. Kasih utang nek ngono. Utang. Hmm. Utang. Ambane nek ono pasar. Mas, iki tekok Mas ya. Iki tekok ya. Nih, sini. Iki tau guling ora? Hah? Eh? Guling. Guling ya tau miring-miring. Miring tho. Ora mek globek guling. Apa ora? Ku tau nek kula diglobek aku. Suapan. Malah kok ngene. Wah. Lancar-lancar ya suapan. Sangkem kok. Ayo, nek ngono. Karo mlaku yo. Iya lah. Ayo, wis. Sampeyan iki ndi iki? Anunane. Entar ndi neh? Pasar. Pasar, pasar. Ini pasar, tangkuk ya meneh pasar. Oke, pasar terus, pasar terus. Ati banget iki, gue mandor. Ya? Ora panas. Gue mandi. Mantesan. Iya, seneni yo. Kondisi mlaku ndrani ngene-ngene lho, mantul-mantul. Ah, aku lho. Kok nek mending gue areng ya? Heeh. Mending gue areng. Ngene mentek gak kano. Oke, yo. Dene aku nek dalan ngene, engko nek kuning-kuning ane coplok piye gase tau coplok deh ini teks yang gas di tengah lu lu tau coplok? Tau kok lelah keras aku ini kok gase lapa? Aku dodol bakso yang gresek teblok kok ikinan gue tau kok teblok aku pasan dalam munggah karena mungkin buat cupuk dalam munggah gelondang aku kalau kodok bilang dok teblok dok gelundur aku ngene bledos ini bledos gak orang lagi ini bledos? Gak kali di gelundung mengisor ya jalan raya gelundang hah?